tak aturake sepisan meneh kok gek diteruske lakone wis setengah siji ya nak ya mengko ndak malah lakone ora kecekel ya arep ngaturke apa iki tak ngaturke sindenku sing jumbo-jumbo loro iki nak ya sinden jumbo Mbak Ayu karo Mbak Tatin oh ya ben jumeneng nang ngarep ya sing gedhe-gedhe mau do gojek wae mangan gojek ya ora dadi ngopo nek ora omong ya merem ayo wis ya monggo Mbak Ayu ming mlaku suarane mak suara mic kuwi mic dipindah kok kan nek suara rangkepan suarane apa ora apa-apa senengane genah-genahke ana wong ngomong kok digenah-genahke ora. Nggih tak genahke. Sing kabar waso, Pak. Ya, siap. Mugi tansah sehat. Amin. Kuat le ngomong anak buah. Anak buah sapa? Lah duwe ora? Iki maksudnya kanca-kanca iki apa? Nggih. Iki arep tak bubarke kok iki. Lah kaya napa? Akar ganti anak buah aku apa? Iya. Ya ora apa-apa. Ganti buah anak. Heeh, tak bubarke. Ya. Nggih pokoke mugi panjenengan tansah sehat. Amin, sing dijaluk pancen kuwi. Nggih, sing penting sehat. Ha iya kok ya sehat kok ora Dedek. Ya ora nek sehat bisa golek duit. Apa mengarep gleleng tok, awake ting pedhekol ning ora iso tuku rokok. Ayo cilaka to. Sehat, pokoknya lancar rezekine, sehat lancar piturute. Kale le pelit disudo. Piye muni piye? Le pelit disudo, le galak disudo. Kowe lagi enak tak rasake omonganmu lho, Gin. Lah pripun tah? Ngucapke selamat ulang tahun kok entek-entekane le pelit disudo, mbok le omong pelit ki wis. Panjenengan pun sakniki pun tua to. Juk ngapa? Ya nek tua iki ya semeleh lho pikirane rasa mikir aneh-aneh, rasa justru tua ki ana hubungane pelit karo ora. Lah kok saged? Lah aku ya butuh dana besok hari tuaku to, butuh nyarengi. Berarti mas saya pelit. Ya nek iso. Ya nek kowe ora cocok ya bubar ora usah dadi anggotaku. Lah wong kok kandhane wangkali ra jamak-jamak. Ya men aku nek karo sinden siji iki jane ora teko seneng ngono. Iya. Lah apa? Ya kowe iki senengane sing ngonceki alaku ya kowe kuwi kok. Mboten ngonceki, ngomong apa benere. Ora ngomong apa benere, saiki endi ana dalang nyoga wiyaga latihan nganggo gule kobis. Nek ora cangkemmu ora ana to. Lah nyoto nanti mau bengi ning Wonosobo ana sing bengok-sembung mriklir tong sing kobis. Wah. Loro-loro aku. Ya sesuk rencana diiyakan gawe tong sing kobis. Tak undake sesuk. Hari ulang tahun iki tak undake. Ndake napa? Sesuk-esuk ora ujar ora kaul kanca-kanca kabeh mampir pom bensin. Ayo. Kok pom bensin? Anggemu kan mampir rumah makan. Ambo tak nggo mangan dhewe. Mampir pom bensin nguyo bareng-bareng. Piye? Ya aja lara ati aku entuk duwe juragan atos ngene iki aja lara ati kok. Nggih nguyuh bareng-bareng nguyuhi sapa? Lho ora atos to cangkeme. Kuwi karo juragane ngono kuwi. Ah ora apa-apa ning sinden to. Biasane nek ulang tahun niku dipiuri apa-apa ngono lho. Ha iya, Dene mang apa? Jenenge sing ulang tahun lho, tak nendok barang kan ndok tepung terus bareng. Aja, aku wis duwe ndok. Wis ben iki tok wae rasa golek ndok liyane wis iki. Kowe pengen ndok ora yuk? Heh. Pengen ndok. Ndok apa? Nih kok kan ndoke Pak Seno. Duwe napa, Pak? Duwe. Pinten? Loro. Ndok apa loro ki? Ya mengku ora netes-netes tak ngremi ora netes-netes. Tak nggo mengkur ora netes-netes. Boh, iya. Ayo, piyai loro nembang apa? Wis rasah anu wis pokoke tambah umur iku nek cara aku malah suda umure. Iya. Dadi ya kudu ngati-ati le nggo wawak. Iya, kudu ngati-ati le matrapke pas rawungan lan sak piturute ngono ya, Mak. Heeh. 47 no. Umurmu 47 kok. Aku ya mbok kok dadi masa mudaku kok gelis banget. Iya. Saiki wis dadi 47. Ning aku tetep rasaku isih 28. Ha iya. Mangga.
Nggih, enten pamundhetan apa, Pak? Oke, rembulan iso apa kowe nyanyi rembulan? Rembulan aku datang. Iya, iki nek ora ngaku keyboard ora iso. Monggo ta loro kompromi. Napa? Liwong. Sing penting ganteng. Ayo. Nggih, apa yuk? Ngarani apa? Liwong wae. Oh nggih, liwong, Pak. Ya ning nganggo dibawani sing pelok-pelok ngono men kepenak. Liwunge kan liwung lagu-lagu keras sing halus-halusan ya men iso dimindakake para sepuh. Ya. Oh nggih. Kok meneng mawon, Pak? Ora apa-apa. Mikir napa? Heh? Mikir napa? Ya mikir umure saya tuwa kuwi rak ya perlu dipikirkan to. Iya. Rasah dipikir. Cerak ya tambah tua dhewe. Wis kudu menep iki. Nek iso. Heeh. Yen wis Madam. jenengan sing ndar napa? Ora wis gawe. Rina enggal ratri kang Mung sliramu tanah liya tak tresnani lahir Dadili yo lemu-lemu joget sing semangat yo men metu kringete men gajine suda wah cah wedok kok cengele mlentung kaya sapi ndi ta ora duwe cengel kok aku mburi kuwi cengel ya duwe ning ora mlentung aku kok saking lemumu saking kebangetan kok ya mbok disuda yo nek nyuda piye ayo cah olahraga men gaji iki kobong
Ngono ya, Mang. Nganti ora ketok endi sik ngarep ndi sik mburi. Ya ketok masa ya rasa bedake ngarep buri. Ayo daging kabeh kok. Iya. Ya mesti ana bedane. Ya mbuh bedane kono apa. Bedane apa ya? Dadi wong atiku. Ya. Atin jak omong cerewet bae. Ya, mangga ya. Wong wedok panganane kroto ya wis ngono. Kroto kaya kaya manuk. Ha iya. Yo. Yo. Sing apa? Iki nek bantere kaya ngene arep joget piye? Mas Susu den kau? Mas Susu den kok piye? Aja banter-banter, Mas. Ya. Alon-alon wae. Kowe seneng sing banter apa piye? Kewan lek ngubahke. Aja kebanteran. Sone arep banter latihan sikik ya. Ayo saking semangate sing ngendang kok ya. Lah nggih, kataan weruh sing lemu-lemu ngene iki dadi ben semangat karepe nang sing lemu ra iso joget. Ya mulane belajar kok ya. Iya, niki nggih belajar. Saka alam sik nggih banter. Mas Denko? Jak omong kok malah. Ya, karang jek enom. Ya. Mangga. Apa? Ah iya. Rada penak iki mau. Kang yang guyu ngapa ta Mas Denke? Jarene wis pas wis semene iki mau iramane rada. Lah piye ta? Kleru boleh omong. Ya ora kok ya pas kok ya bener. Lah ya wis pas ta? Dijogeti ya temonjo. Parjo ngapa Parjo? Ayo. Ngenono.
nglumpukke sinden-sinden sing bekas kenek ngene iki ya. Lah napa? Ana bengol, "Yow, woyow." Nganti suarane sing nendang ketutupan. Semangat sayang semangate. Nggih, bener ya semangat ya pancen kudu semangat. Ya. Ya. Matur suwun. Ya.